เยอะโอ้โหayo masiko masiko yo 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 Allah Taala mobil Xenia wonten ing sisih ler AG1477RV kasuwun dipun sisihaken. Lajeng mobil Suzuki warna biru AG1510TV menika kasuwun dipun sisihaken kagem medal kendaraan lintunipun. Matur sembah nuwun kawigatosanipun. Iki matur sembah nuwun para kadang saking warung RT2 RW2 menika saking etang perapatan. Nggih, monggo. Oh.
Ya sedetan sama kita ayo wiluh jam Satrio Kusumo Yodo ayo ya ya hai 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 lo wor ayo lo yos oi ba kak hei awas ayo ya yo cewu tubatang poro seterna perkadang mbok pilih panjenengan ingkang kecalan kunci nggih samangke saged berhubungan kalian Pak Jo operator sound system. Oh nggih kagungane mbake nggih. Ha nggih Mbak Nun. Nggih sampun panggih. Ayo. Awas. Ya. Lo. Ya. Woi. Awas Amo Jaya Ngrata Singa Baro Kanyata Bebayani Ya Ngerehentan kena Ya Ayo watak ira drakara ya suwur kawitunane somo yen lena kenapa lah ayo awas Yeah.
Semua yau do awas ayo ayo ya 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 Ayo.
Yo.
pun.
aku jaluk kanggo sing itu mak. Sing itu lah aku kabul. Lo tetap tak.